Oke, apa? Kutut manggung? Ora. Hah? Bawa sik, bawa. Oh, bawa, monggo. Pangkurina saya. Manut ah. Rinasa saya rasa Jan luar biasa, mulake larang. Wonge ayu, suarane apik. Wah, bojoku no tak dol iki. Ora pareng ngomong ngono kuwi. Dol suarane. Oh, tak kira lek apa. Dol suarane. Ayo, lanjut. Karena tamat-tamatnya tukang syutingnya guyang-guyang Depok gendeng ya. Ora. Oh, ancane untune sing maju mangkane ndak iso. Tuapuki wong iki. Ora apa-apa jek cilik ki ora jenenge ora ngelokne. Syuting guyu etuk ning aja kemekel. Engko yen kemekel. Yen kemekel kamerane goyang. Dadi kok gambarku iso ngene-ngene ngono lho. Guyu etuk. Kamerane kudu meneng. Ayo lanjut. Tresnani lahir
ngenteni niken nganti tekan saya ini ya. Monggo prakanca Arganta Bapak Ibu wilujeng midhangetaken joget ya ning kene ae awas aduh aku lah balekno lagi bintang tamu direh manut ya lah aku ngesane kok balene kursi malah dikira barongsai ya ora ayo aku ngenteni tekanmu kaya ngenteni madene wahyu janji bakal sesumepan jroning kalbu aku semua papujanku tak jaluk citra janji kang masira kang merati kang bagus lan serapun yo Ken karo mlaku rono ora apa-apa ya iya nang jero kono nah dadi diratane gen ngerti langsung kene iki ya enek wonge to enek piyayine kok enek wonge lho ning nggonanku ki jenenge wong iya enek piyayine ya enek ya kene maaf makan gak tahu ya halo nah dadi kan ngerti Aku langsung paling bekar mikir ya. kaya ngopo empane kok nek disangka kamera aku kaya gandeng ingon-ingonku kaya wis mbok totne iki Ini. merinding aku awake dhewe kaya manten ya heeh lanjut Kledang kaetaka pranyata janjine datang citra yuk ya lo sekecakan Bapak monggo Ibu dipun rahapi mangga midhangetaken malah rasido dahar lho lah iya malah do ngamera kabeh lah video iya. kabeh lah iya kok ngenteni tekamu kaya ngenteni madene wahyu janji bakal sesumepan jroning kalbu bagus
ngerahapi pasugatan dahar. Injis. Aku malah mesake seneng jero. Nyapa? Lah sliramu tak ajak neng jero. Ndak sido maem. Ora sida dahar. Lah ya malah nyutingi ya. Ya kuwi tekno ngefan kalian jenengane. Lah ngopo kok ndodok iki? Gatel. Hah? Gatel. Ora adus to iki? Kok ngerti? Ken, Dalam. aja lungguh sik. Ndak. Nah, iki mau Aku ana. ki lah 10 lagu langsung. Ya, iki mau ana permintaan Ya. saking Pak Tarmo ingkang Hamengkugati. Menika katur Bapak Ketua Paguyuban Kepala Desa Sekecamatan Karangpandan Bapak Sutardi untuk berduet dengan Mbak Niken Salindri. Matur nuwun. Oh, Bapak Sutardi. Iki Pak Lurah salam. Inggih Bapak Sutardi samenika ingkang pundi piyantunipun? Ingkang lenggah kursi. Wah, yang pakai hitam-hitam. Iya, kae lho biyayene. Monggo Pak Lurah, ki dawuh saking ingkang Hamengkugati. Panjenengan kabure duet kali Mbak Niken. Oh, Manut ya nggih. kan ya lagune ya. Manut. Ya. Penting aku iso. Monggo. Aku iso, musisine gak iso aman. Nggih, sugeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Mbak Niken. Sakmenika dahare sampun, Pak. Sampun. Sampun Mbak Niken. alhamdulillah. Injih. Berarti Niki adik kelas kula niki nggih. Hah? Saestu adik kelas kula niki. Kalau Oh. mboten sah ngomong. Lah jenengan saged tukul niki ya mboten, Pak? Dalem? Aku tak ceperke kok. Nggih Mbak Rasane Niken ya, niki gampang nyabrok. nuhun pamundutan saking ingkang kagungan Dalem. Nggih. Pak Tarmo. Nggih. Nyuwun pupuse nelongso. Oh, Pupusnya nggih. nelongso. Aduh. Oke ya? Iya. Oke. Namung ya. niki kula lagi ajari pisan niki lagune engko diwarai ya. Oh, nggih mboten Ah, apa aman, Pak, aman. Kanca sinau ke ndek ning warung tak jaki nongkrong lho ya. Oke, santai mawon, mboten sak kula ajari. Mengke nape jenengan malah aku ora payu kok. Nggih wilujeng Pupuse dalu Bapak nelongso. Ibu sedaya. Nggih nderek muji sepeda malih mugi-mugi nggenipun kagungan hajat niat Bapak Sutarmo saestu dipun paringi kelancaran samudayanipun. Ngaten. Menika Pak Ketua Paguyuban Kabupaten Karanganyar nggih wonten ten Lebet. Wilujeng dalu Mbah Warso mengke dono swanten mboten napa-napa monggo. Monggo. Kangge kepean Mbak niki. Oh, kula kene Nggih, kan monggo. kan video ke. Apa ya iso sapa sing ngongkon videone sampean ya? Lho Pak Lurah tak kira ngetoke HP itu kan video ngono lho. Terus sing dikongkon sampean. Iya iya. Lah terus apa ya iso nyuting ngene? Wis sak geduke lho. Nggih Pak Lurah, pripun? Iki mau wis sepakat. Dadi Nggih. sing nyanyi aku. Nggih. Kepala desa kan sak kecamatan iki. Mau wis arep urunan ngono kae durutke kon jero sik jaluk ana sik. Kula kan jaluke kan jero. Iya mlebu sik. Yo tak roi. Mas. Walah Ae, Pak. kae. Jenengan wis Galuh. kono sprene kok mboten mari to Pak. Galuh. Aku kok mbok alat ngemis e lho. Ora, wis ditunggu Mas Ferry lho ning jero. Iku ndak diseneni, kalau pojok cepet sik. Oh ngaten. Heeh. Oke, menika ngapunten. Dan Mbak Niken Iki- karo geleran sedelok, Ya, cepet. Mbak Niken kersane foto kali keluarga. Niki ngaten. dawuh wau Nggih. saking Pak Tarmo, rong lagu Mbak Niken dijak foto keluarga sik. Oh ngaten. Monggo Mbak Niken ngaten. foto riyen, Mbak. Sinambi Nggih. foto. Sinambi foto Nggih. dan diparani sik. Nyaket Pak Lan Lurah jero lho, dawuh. kon jero. Kae Mas Gareng wis nyiapi mau jari ijik ngono. Nang cepet sini. Ngapunten lho Pak, niki dawuh saking Pak Lurah salam kenyaket jenengan matur nuwun berkah barokah. Nggih. Nggih monggo Mbak. Monggo, Niken. Pak Lurah. Nggih. Foto Pak Hormatan. Matur nuwun. Nggih. Pak, Ya, sekedaken. Ngapunten, Mas Agus. Kecaken. Nggih. Pun Pak Lurah, Ora tau urung. Rene sik medhuk sik. anu Pak Lurah, Pak Lurahmu urung lho. Ayo. pun angsal niki kok Wis, pun kowe ra wani njaluk Pak Lurahmu to. mboten mantun. Mulai dinteni. Ayo cedak sik. Mboten mantun. Etok-etok itu telepon no. Oh. Ya wis, tak apa ya. Ngapunten. Heeh, wis. Nggih. Pokoke berkah barokah ngoten Ya, mawon. matur nuwun. Jenenge sedekah niku sak ikhlase mawon. Siap, matur nuwun, Mas Uncek. Ampun dipeksa ngoten. Mas Agus, Mbak Niken matur nuwun ugi Mbak sedaya. Ora apal jenenge soalnya iki ya. Oke, pokoke Mbak-mbak Wis tak dongake sehat lancar kabeh. Amin. Ugi Nggih, panjenengan wedal Pak. katur wangsul Mas Agus wonten Semanten kirang ugi menika panjenengan Pak Lurah nggih. Monggo. Sehat, lancar, dados pimpinan ingkang amanah.
Alah pesane yo an. Ngene iki lho piyayi iki sing mboten sah ngonten niku. Mengke enten buri mawon. Nek kene kok ditum ra rata. piyayi nek sembodo yo ngene iki. Ngol, delok neh. Ih, Pak Lurah pirang-pirang nek kene iki mosok ra cair kabeh. Ngono kuwi mbok anu Pak, pas kula live TikTok ae nyawer baos ngono. Niken Ini kan lagi belum foto. belum Foto sik, kan Oke. foto sik to. Yo, iya, Ah, iki diselane penyanyi siji to. Wes kok wes mari wis lah. ae Wis, kono njaluk diterusne kok. Oh, njaluk 10 terus. lagu kudu rampung bengi iki. Pirang lagu? 10. Masih ngomong ana dhewe mau. 10 lagu. Sapa aku ya? Piye? Biasane ki niken ini 5 Piro? lagu wis lho. Oh, Duh, aku 10 lagu ki khusus. kok. Ya, khusus dalam Bengi iki membak. 10. Oh, dalam 10 lagu langsung semaput. langsung penemapet. Ah iya. Ya manut karo Mbak Niken ae nah. Dawe wewayangan mau? Heeh. Dawe Nah, iki dawe Mbah. saking Pak Tarmo. Bener, dawe Mbah Mbah Lurah. Nah, Mbak Niken, dawe Mbah Ya. Lurah wewayangan